bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja sumingkira saka satengahing alas gagah wagike. Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Mas Elvan, Dek Jihun, Mas Hanif, Mas Rama, Mas Reksa, dan Mas Iqbal. Mas Iqbal pakai barongan apa ini? Kepala macan. Wah, kepala macan. Terus Mas Reksa? Wah, buntut macan. Terus ada Mas Rama. Mas Rama pakai wah, singa kecil. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif pakai barongan wah, singa besar. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun pakai barongan wah, kodoknya warna apa, Dek? Wah, warna hijau. Terus ada Mas Elvan. Mas Elvan pakai barongan Hitam. wih, pakai barongan hitam. Wah, podo baju guys hitam. Wih. Ya saiki Dek Jihun. Dek Jihun pakai barongan kodok. Wih. Kutaraja sumingkira saka satengahing alas gagah wagike. Awas basah terus. Ditanya kok. Ya udah ya Dek Jihun. Mas Iqbal. Ayo. Wis cerita wae. Iya. Resik, guys. Tapi ono siji. Yo, wi peninggalannya to menu bal. Iya, toh. Nek latar wae, nek latar. Ayo le. Iya to, Bel. Ketake Mas, ketake Mas. Ya wes yo Mas Iqbal. Jujung. Lepaskan dia. Lepaskan. Wah, kecepet ada ya. Weh. Ya saiki Mas Elvan. Pakai barongan hitam.
Wes yo Mas Elvan. Yo saiki Mas Hanif. Iya, ono kapal pas kene. Mas. Wih, singa besar. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumingkira saka sak tengahing papan panggonan kene. Angertiyo yen bumi bakal kababat Iqbal. dadi Kutaraja. Sumingkira saka sak tengahing alas glagah wagi. Ya Hun, dicaplok Hun. Bisa pernah Mas Hanif? Tuh Mas Hanif bisa yo, dicaplok ya Dek Jun. Dek Jun dicaplok barengan singa. Wih, jadi numpuk. Yo wes yo Mas Hanif. Yo saiki Mas Rama. Pakai singa kecil. Ayo le. Iqbal. Wes yo Mas Rama. Ayo Dek Jihun.
Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.